Maaf. Ini kan untuk salam. Salam Pengguna Prianto, Kalimantan. Orang sombleh butuh. Alhamdulillah, rak sami sehat. Sehat, Mbah. Selamat dari saya. Mohon maaf, lahir dan batin. Gayar. Oh, gayar. Lagi deh. Nah, iki. Di gayar official. Sehat, Mbah? Wis boleh burung ki, Mbah? Meniki pun bahaya. Empon prai, eh jole. Jadi satu ya. Berarti iki satene engko cek cecol, Mbak, to. Prai. Iki satene Mbok Sukar hari ini hamin satu libur, guys. Engko buka mulai jam tang ebar napa, Mbah? Bariatin, engko, iki bojo terus ngelak sedinten pun jadi. Oh, ngono kaya sing kangen sate nembok Sukar. Terus hari kedua. Kalau neng omah ngarit. Ngobah, anu anakku putuku sak meneke meriah gitu. Do pengen melaku melaku neng kene. Iki lo Mas Prianto, iki mbok, iki Mas Prianto, iki anu pun ane jenan Mbak pri adik Mbak Ngasri lo Mbak gak Pak Satimin, Pak Satimin. Oh, Satimin anak Satimin Prianto punaan jenenge Prianto punaan ane jenan gak nggih punaan saya kan yang Kalimantan gak temu lagi Mbak nggih jenengan untuk salam salam kanggone Prianto Kalimantan. Ora iso mleh bojo. Syukur alhamdulillah rak sami sehat. Sehat, Mbak. Itu tekan tuwekane.
itu tekan tuwek aneh. Saya paling gandeng iku, Mbak. Iya. Gawene. Larangan rantuk. Parti iku karo kam anu pri apa nih? Tuwek parti ya. Pak pri iki. Loh. Pak Andang. Berarti tidak podi, Pak. Tugas negara karo Mbak Supri. Anu, apa adikmu kalau sapa? Sri nanti si Sri Cirebon. Walah si Sri nang Cirebon dah kancaku cah. Kayak iso mudik, Bro. Nggih. Iki ujung jalan Gajangan, guys. Panas sekali. Sampai di sini dulu, jangan lupa subscribe, like, comment. Channel Digayar Official. Selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Takut Allah. Nih, iki lek paimo iki. Kowe entuk salam kok nggone kancam. Sopo? Priyanto. Adik Mbak Ngasri. Adik Mbak Ngasri. Priyanto kamret. Sik sehat, Fred. Ora tau muncul ning randu piye iki. Nah, sampean mulih lho ya. Wis Mbah Paimo. Parang matur nuwun nggih. Oh, maam kosong iki digembok. Warung apa lek? Online warung online apa jenenge ndik iki? Sopo ari to? Sing Mbak Ngasri ngirim-ngirimno sego. Jangan nek wis pre iki. Cuma dodol sego pecel tenan ora? Warung Mbak Ngasri cuma dodol sego pecel, guys. Ning pasar Kopo. Pasar Kopo ngono ya, pertokoan. Iki lho pre Kang Anem. Dek ini tak kayak nomor wis telepon borong kok. Beli kabeh kok. Wis ya wis. Jane ape medun deh kayak apa? Pandemik dilarang. Mbak Asri wong wong ini bu. Turu. Balik turu. Sesuk bodo kok turu. Mbak Yun turu pri wonge. Wis lek yo. Pasukanku tak celuke. Mbah Tun pareng nggih, Mbah Sukar pareng nggih. Matur nuwun. Iki ape metu kono terus.